Aku ki winginane oleh jamur kidang rek tak deleh kulkas si lali rek iki lagi beh piranganing dina nek 3 dina kepungkur iki ra tak masak iki. Dadi rupane koyo ngene iki coklat-coklat rada abang ancan jamur kidang kan rupane ya coklat-coklat rada abang ngono. Jamure sik kuncup-kuncup ngono lho beh. Kelalen akhirnya aku kepikiran yo enek jamur ning kulkas akhirnya tak masak jawaku tak ge buka posoan kan enak iki ge buka nggo. Iki jamure ngene iki tapi sik apik iki lagi lho. Tak umbah barang sik apik resik iki lagi. Gagange barang sik sip sik super iki. Cuma ya rupane coklat ngono rada alum iki. Wis dasare rupane coklat tambah kayak kulkas 3 dina beh tambah ngono kuwi wis. Nah, jawaku apa tak crispy guys tepung ini kira tepung sajiku serbaguna ngene iki lho. Wah, jan mending iki wis enek bumbune pisan wis gak usah repot-repot simpel. Lek ape tuku ning bronjong kuning ning kono, oke? Nah, iki mari ngono tak suntak iki terus tak cemplungne jamure, mari ngono tak ulet nggih tangane. Pokok tangane resik aku los ya to. Sing penting wis iso. Mari ngono siap nih lengo panas, akhirnya tak cemplungne iki seng seng. Lah ngene iki wis tak cemplungne, tak dadekne pirangane apa iki? Pirangane adonan ngene kuwi. Terus diudek-udek ben gak gosong ngono lek wis rada-rada coklat-coklat setengah gosong ngono kae ndang dintas ae timbangane selak ireng iku to. Nah iki dadine mari ngono tak entas iki dadi rong gorengan iki rek rong entasan ngono lho. Mari ngono disiapne ya to es buah ya aja sampe lali peh iki buka jan suweger iki mening mesti iki. Tara iki nek sambel kecap ya to, kemangi, mari ngono jamur crispy ombane es buah. Peh ge buka jan sip iki engko.